Aran klasik eling budaya. Hei, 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 hei. Ah, awas awas. Awas awas, pukul. Awas dek, order sebentar. Antare
ngreksa pecut samadiman habirat rada denowo terus maju pantang mundur rapat pembangune ing tulung agung bersinar bersinar bersih sehat indah menarik endah edining kutha ing tulung agung bersinar rekayasa nindakake pengamalan ikrar janji murni Pancasila ideologi ngrampungake pembangunan wujude wujud era tinggalan Sesakti terus maju pantang mundur rancak pembangun ing tulung agung bersinar
Awas, awas. Woi, woi, woi. Awas, awas.
wis tambung anglaras wis cuma wis biar kumlaring yo jalma kang cinandra karawitan barung kandhang ipung wis abarung anyanggai mregiatan ambosani ayo ayo ojo nglokro mreng mudia dadiya sarana ayo kanca padha suka-suka nonton jaranan eling budaya mijil saking desa duko kang dipimpin Bapak Sayuti esuk eling sorene yo eling sulingane arek Surabaya esuk eling sore yo eling eling marang eling budaya yo ayo haha lo ya lo op lo yo oh yo oh yo oh yo oh yo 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 ayo ayo keduret
Pak Kodirun, monggo pinarak Pak Kodirun. Monggo Pak Kodirun kalian Nyonya diaturi dirantos bapak-bapak mas-mas mriki nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng bapak-bapak, ibu-ibu para sedaya hormati, keparenga ing mriki kula ngaraken punapa ingkang dados kajat lan yatipun anak kula Ibnu Risma niku Mas Tiar ingkang ing saat menika kagungan kajat sedekah rejeki peparingan Gusti Allah ingkang awujud suku sujam sari menika saperlu milujengi anggenipun Ibnu Risma niku Mas Tiar ngelampahi shootingan kadamel skripsi anampilaken kesenian seni jaranan iling budaya. Mugi-mugi sedaya kala wau kan Gusti Allah dipun paring kelancaran anggenipun nindakaken skripsi kuliah dipun paring lancar, para punggawa iling budaya tansah dipun paringi rahayu wilujeng. Kesenian jaranan iling budaya mugi-mugi tetep lestari ing sambikala
dipun paringi rahayu wilujeng rinten dalu wilujeng dinten menika ngantos salaminipun angsa adwanipun sedaya dalasan para rawuh sedaya mugi kabul punapa ingkang dados kajatipun. Lajengipun Ibnu Rimah panjenengan kawula cemelih mulih mulyakaken junjungan kita Nabi Muhammad SAW tuwin garwa dalasan putra ugi sekabat sekawan Abu Bakar Umar Utsman Sayyidina Ali pramila dipun mulyakaken mugi-mugi anggenipun nindakaken skripsi anak kula Ibnu Nastiar ugi anampelaken jaranan eling budaya kula wau tansah barokah dumateng Ibnu Riman mengasihan anggenipun nglampahi skripsi mugi-mugi anggenipun nglampahi skripsi dipun paringi lancar anggenipun kuliah dipun paringi lancar ugi para punggawa eling budaya lan sedaya masyarakat dusun bareng mugi-mugi tansah dipun paringi rahayu wilujeng rinten dalu wilujeng dinten menika ngantos salaminipun asa dumanipun para sedaya mugi kabul punapa ingkang dados kajatipun. Lajengipun Ibnu Rihman pangajar kados jamalih menika mulih datang cikal bakal akal bakal ingkang babat dusun bareng disandukuh ugi cikal bakal akal bakal bumi ingkang dipun panggeni pentas seni jaranan eling budaya mugi-mugi anggenipun nindakaken skripsi anak kula Ibnu dipun paringi lancar para punggawa eling budaya lan masyarakat bareng sedaya mugi-mugi tansah dipun paringi rahayu wilujeng rinten dalu wilujeng dinten menika ngantos salaminipun asa dwanipun rawuh sedaya mugi kabul punapa ingkang dados kajatipun. Lajengipun metri menika metri badanipun Ibnu Rihman Kemastiar ugi badanipun para punggawa eling budaya dalasan masyarakat bareng sedaya ugi keluarganipun Bapak Kodune sak keluarga mugi-mugi tansah dipun paringi rahayu wilujeng rinten dalu wilujeng dinten menika ngantos salaminipun asa dhateng para rawuh sedaya mugi kabeh punapa ingkang dados kajatipun. Lajengipun bujang kuwat menika milujengi badanipun Ibnu Manas Dimagunan ugi badanipun para punggawa eling budaya dalasan masyarakat dusun bareng sedaya mugi-mugi tansah dipun paringi kegiatan kawilujenganipun dinten dalu wilujeng dinten dalu wilujeng dinten menika ngantos salaminipun asa dhateng para rawuh sedaya mugi kabul punapa ingkang dados kajatipun. Lajengipun jenang sepuh menika milujengi siti ingkang dipun panggeni jaranan eling budaya pentas wonten ing sonten menika mugi-mugi para punggawa eling budaya tansah dipun paringi wilujeng ugi Ibnu Risman Manastiar anggenipun nindakaken skripsi dipun paringi lancar anggenipun kuliah dipun paringi lancar dipun paringi rahayu wilujeng dinten dalu wilujeng dinten menika ngantos salaminipun asa dan para sedaya mugi kabeh punapa ingkang dados kajatipun. Lajengipun jenang sengkala menika milujengi Ibnu Rimane pangadean anggenipun nindakaken kuliah dalasan skripsi mugi-mugi sampun wonten rubeda lan sambikala tansah dipun paringi kalancaran ugi milujengi sedaya punggawa eling budaya mugi-mugi tansah dipun paringi rahayu wilujeng tinipun saking pinten-pinten budaya ugi masyarakat dusun bareng sedaya mugi-mugi tansah dipun paringi wilujeng rinten dalu wilujeng dinten menika ngantos salaminipun asa dhateng para sedaya mugi kabul punapa ingkang dados kajatipun. Lajengipun menika sedaya sarengat menika saperlu milujengi anggenipun Ibnu Risman Masti anggenipun nindakaken skripsi ugi milujengi para punggawa eling budaya dalasan eling budaya anggenipun pentas wonten ing sonten menika mugi-mugi sedaya tansah dipun paringi wilujeng dinten dalu wilujeng dinten wonten salaminipun asa dhateng para sedaya mugi kabul punapa ingkang dados kajatipun. Lajengipun inggih menika jenang pura menika ngenipun paring sedekah wonten ing sonten menika hadhe kalepatan mugi-mugi tansah maring mangapunten lan salajengipun mugi-mugi Gusti Allah tansah amaring kawilujengan dumateng Ibnu Riman Kantiar dalasan para punggawa eling budaya dalasan masyarakat dusun bareng sedaya mugi-mugi tansah dipun paringi wilujeng rinten dalu wilujeng dinten menika ngantos salaminipun asa dhateng para sedaya mugi kabeh punapa ingkang dados kajatipun. Mbapila mekaten anggun sepaken wonten kalepatanipun manapunten bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin hamdan yafina bi masjidah ya rabbana hamdu kama yamlijal wa sika wa tamni syaitanin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil awali wal afat wa tadilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyiat wa tarfa'una biha indaka la darajat wa tuballighuna masangayat min jamil khairati fil qayabatil maban Allahumma selamatan fi tumatan fi zazan wa ziyadatan fi ilmi wa
barakatan wa syikwa taubatan qablamun wa rahmatan wa maghfiratan batam Allahumma binina fi sakratin wa batam nakishab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati wa salamun walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. So
kawasan. Sugeng rawuh Mas Indra. Niki sedaya cahe Pak dhewe Mas Indra.
Yo yo. Yo. Nuhun inggih para rawuh sutresna budaya kakung dalah Sumaur putringan sampun paripurna pasugatan. Mbok bilih anggen lelipur kawula matur wonten klenta-klenta aturgi. Bilih kawula selaku mewakili jumeneng lumaksana putra pagelaran. Bilih kawula nyuwun agunging samudra pangaksama saageng-agengipun. Adiwasan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.